Sindenmu do isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do adus. Oh. Iki kanu jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wo mbliyuyut tenan. Ya. Mula do ora adus. Yen termasuk dalange iki ya ora adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah, ora adus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok kelek iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum murah wae 3.000-an wae. Aku krungu kok sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti senang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing krupyuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. No. Tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Lagi nek nang omah tatine jeluk-jelukane Bulus. Oh. Kok bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepiro. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo lak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku kudu bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul piye? Nek Bu? Bul. Ha iya. Nek kan rasa tekan nek bathok barang. Wong aku meng genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyuk. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang ra cedhaki mendelok meneh. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak telah Bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki nek ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek. Kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh cah iki budek berani. Ya ora lah, ngomong pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokke musik apa jenenge? Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokke musiknya nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungake musik Lah, jenengan alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu lho Wis tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Nah, apa tekan ndi? Nah, Tekan ndi? tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti rampung bawane iki. Dereng. Ya teruske. Nah, ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Nah, dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu ki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasani. Nah.
Krungu ora nok supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku yo jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye ta? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ora. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk aku podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya engko ben do menilai. Tatin, Kula mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko nika. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Guest host. Waduh. Aku wis host. Ya wis ngono wae aku mung ngebetas karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, aja Iki kok jene. Eh? Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora? Nggih. Wis nganggo durung? Hah? Wis Ah. ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metek. Jenenge nek ngono ya aku iso no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Tuku mriki jam pinten? 8. Pun dahar Wis. kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Nang omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleru no. Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah iki? mulane omong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Jenenge uri aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Wis tak. Ora diganggu to. Kowe iki ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiamkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Powi.